Kluthuk, heeh, Mas Joklitik karo Jokluthuk. Ya. Oh. Dereng siap. Oh, dereng. Oh, nggih. Nah, nggih. Nek ngono diaturi tetembangan luwih dhisik. Oh, ngono. Ah, ya. Ya, yang ngestoke dawuh. Yo, aku nyuwun garapan saka anu, Pulau Dewata. Oh, garapan Pulau Dewata. Heeh. Linci Ucul, garapan karyane Mbah Nartasabda. Ning wis digarap nganggo instrumen Bali. Kebetulan saya mempunyai gamelan Bali no. Oh, ngono. Ah, ya. Diaturke ya. Wong telu. Ah, ya. Anu Butuwi, Dita karo anu Birgita. Ya, ya. Telu. Ya. Tak golekne sing dhuwur-dhuwur. Oh, ngono ah. Ya. Sindene ana 8. Wah, ya. Ya, jumeneng. Ya, nggo ngenteni Mas Joklitik karo Jokluthuk. Ya. Diaturke karyane Satria Laras sing ditabuh kelawan kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Ya. Ngono, ya coba kaya ngapa? Yo, monggo kaya ngapa? Kelinci Ucul garap gamelan cara Pulau Dewata. Dados.
Eh